Syukran jazilan wa jazakumullah khairan jaza. Kami haturkan banyak terima kasih atas apa yang telah beliau sampaikan. Kita berharap mudah-mudahan dengan keberadaan Pondok Pesantren Darul Mustafa ini akan menjadi tempat yang dipilih dan terpilih khususnya untuk putra-putri kita semua dan untuk lingkungan serta untuk umat. Mudah-mudahan akan banyak memberikan manfaat maslahah, amin ya rabbal alamin. Dan kepada Ustaz Syafi'i juga para masyayikh, para kiai, kita berdoa mata'anallahu bituli hayatihim fi kamalis sihah wal afiyah, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang kami muliakan, acara selanjutnya yakni Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh yang pertama kepada Al-Mukarram Romo Kiai Haji Imam Ma'ruf dari Kepanjen. Waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi wa husni ma'unatihi tatimmul barakat. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil bariyat wa ala alihi wa sahbihi dawin nufusit tahirat. Amma ba'd. Panjenenganipun para kiai, para alim, para habaib ingkang kula taati lan kula mulyakaken. Secara khusus dumateng panjenenganipun Ustaz Muhammad Syafi'i saha ibu nyai lan keluarga dalem Pondok Pesantren Darul Mustafa. Yai Rosyad lan ingkang kula hormati Gus Fuad bin Abdurrahim saking Pondok Miftahul Huda Gading Malang ingkang kula hormati. Sedayanipun para kiai lan para habaib ingkang taksih wonten perjalanan ingkang sampun kaserat wonten ing pender wingking punika. Adik-adik dari Jamiah Sholawat napa Dik? Baitur Rahman Purwosari. Oh, Purwosari Pasuruan. Sedaya para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syukur biqaul alhamdulillah kula remen sanget para hadirin dipun utus ngriki kalian Ustaz Syafi'i. Kau perlu dipun paringi amanat sekaligus nggih pelengkap kemawon saking para ulama lan habaib ingkang paring mau'idhah. Harapan pertama mugi-mugi kaula diaku kanca kalian Ustaz Syafi'i, mugi menawi kapareng diaku murid sehingga saged pikantuk sanad saking langitan. Mugi-mugi kita dados seduluran dunyan wa ukhran, Allahumma amin. Hadirin ingkang kula hormati, keberadaan Pondok Pesantren Darul Mustafa sampun diulang tahuni kelahiran milad ingkang kapisan. Mila kawula badhe matur kemawon dumateng para hadirin, para wali santri lan para jamaah. Bilih wonten pundi ing sisi logikanipun penting lan urgenipun pondok pesantren punika. Bahasa Jabung barangkali ingkang ringkes jane pondok niku pentingi wonten pundi. Hadirin wal hadirat, kagem mulyakne menungso Gusti Allah niku sampun paring modal niku jumlahipun wonten sekawan. Ingkang kalih niku sifatipun gratis, ora usah mondok, ora usah ngaji, Gusti Allah langsung paring
Lan menawi niki para rawuh kita namung mendel kemawon sampun cekap kagem modal menungso niki gesang wonten alam dunya. Ingkang kalih kedah wonten sentuhan ikhtiar saking kula panjenengan sedaya supados napa manungsa punika para rawuh cocok kalian ingkang dipun sebut Allah wonten Quran walaqad karramna bani Adam. Tirosipun lari pondok wau niku wis wau kosam piyambak lame lam takkid manggon nang kot digandeng fi'il madhi tumpuk-tumpuk takkidin. Lah napa mawon sekawan niki para rawuh niki kula napa nggih mandang sepintas kathah ingkang taksih nem-nem niki kula ajak mikir. Sik nem napa pun sepuhnya niki. Sik nem. Modal saking Allah ingkang sifatnya gratis niki para rawuh menawi cah sekolah niku ngarani kalian hidayatul fitri. Hidayatul fitri niki inggih punika pitulunge Allah ingkang minangka dados insting semenjak lahir dan niki mboten usah ditempa ning pondok, mboten usah di sekolahne, menungso langsung iso krana niki modale menungso saged gesang wonten alam dunya. Napa niki para sederek sedaya inggih punika kemampuan untuk menjadi naluri bayi. Ngapunten, kepareng kula nyapa mugi-mugi panjenengan kersa jawab lan mugi-mugi mboten ngrepoti manah panjenengan. Bayi niki mampu nyusu niku wonten sekolahane napa mboten? Mboten. Wonten pondoke? Mboten wonten. Menungso pokok lahir procot niki menawi parkaken dumateng tetekipun ibunipun niku langsung iso nyedot. Lah nyedote bayi niki hidayah gratis saking Allah namanya hidayatul fitri. Pun talah bocah-bocah wis gak usah sekolah kok usah mondok lek urusan nyusu iso dhewe. Wonten Bu Bidan terus maringi contoh, bayi tolong hisap puting susu ibumu ndak. Bapak iya orang ngekei contoh, ngene lho contone nggih mboten. Bisa. Kalau ini bisa langsung menungso niki saged punya asupan energi dan nutrisi dari susu ibu niki krana hidayah ya Allah sing sifate gratis. Andaikan pangapunten, andaikan kula panjenengan lahir gak ono naluri nyusu, insyaallah sampun pecah bebet ati. Paham nggih? Nggih. Ya alon-alon mawon ya Syafi'i iki wong kali ngerantos. Yang kedua niki adalah kemampuan indrawi. Wonten sing ngarani hidayatul hissi. Nanten napa niki perabaan niki panca indera poncondrio niki biasanya kalau menurut ilmu medis sekitar ya 1 minggu 2 minggu mulai fungsi meripat niki mulai ketinggal kuping mulai mireng talingan mulai mireng lajeng diraba niki mulai kraos niki mboten semenjak lahir tapi ada jeda dari lahir sampai fungsi saraf-sarafipun. Masya Allah niki saged di tajribah mbak-mbak lan mas-mas diuji coba bayi ini kayak nembe lahir senaoso disopo ndak ada reaksi digodho mripate ndak ada reaksi karena apa mata sudah diberi tapi penglihatan belum diparingi cara bahasa santri ainnya sudah ada basornya yang belum ada. Udunnya sudah ada, kuping sampun, tapi belum mampu mendengar samaknya yang belum ada. Pangapunten. Mulai kemampuan nyusu ngantos kali Allah diparingi mripat sak pandangane, diparingi kuping sak pendengarane, diparingi ilat sak perasane, diparingi saraf dan perabanya niku gratis sedaya saking Allah.
mboten usah bondo. Lan modal kalih niki menawi dipun napa napa bahasa krama Inggile dijarne iki apa rek? Masa dibiarkan. Napa Bu? Krama Inggile dijarne ngeten napa? Dipun jaraken ngeten. Ini kalau hanya rela dengan ini untuk hidup sudah cukup. Pun mboten usah nang Darul Mustafa, mboten usah dateng Gading, pun mboten usah teng pundi. Kagem urip pun cukup. Karena apa? Coba kula ajak mikir kanca-kanca. Menungso ning donya niki untuk kebutuhan minimal itu hanya butuh dua sebenarnya. Butuh komunikasi dan butuh bekerja, aktivitas. Nah, berbicara niki para rawuh untuk komunikasi kalian konco-konco sanesipun, lajeng bekerja ini untuk mencari bekal kehidupan. Niki sampun dimodali Allah gratis, kuping niki saged mireng lan mata saged ningali, meripat saged ningali. Niki untuk bekal hidup sampun cekak. Nang adik-adik sing mungkin dereng nate kuliah niki kula critani mawon lek sing sampun sama-sama tahu tentang teori-teori indrawi. Ngeten. Orang berbicara, tiang iso ngomong niki sebenarnya bondone namung kuping. Kok ngeten Pak? Nggih. Karena hakikatnya bahasa niku hanya meniru apa yang didengar. Bekerja cukup iso napa saged ningali, cukup iso ndelok. Karena apa? Kerja niku hakikate namung niru napa sing ditingali. Masyaallah, ngapunten Gus Fuad, kula niku nate cerita teng lari-lari niku. Menawi namung kepingin iso bahasa Arab kan gak usah mondok, cukup kerja nang Arab. Kalau hanya ingin bisa bicara bahasa Arab, ndak usah ke pesantren, ora usah belajar al-kalamu wal lafdzul barakabul mufid, itu kesuwen. Gak usah belajar alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khaira khalqihi walittuqa hatta nahat qulubuhum linahwihi wa min adzimi sya'ni lam tahbi wa usdibat makna dhamiri wa kaskuwen. Kalamuna labdun mifin ora usah belajar sing angel. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki sampai 1000 bet kangelan, cukup TKW nang Arab wis iso bahasa Arab. Setuju? Loh kok setuju tenan nek. Kalau nate Gus Fuad iki cerita ngene ngerantos yai nggih santai-santai. Kalau nate wonten ning Arab niku gadah misanan punjul 28 rumiyin TKW sedaya. Mboten kuliah TKW. Dimana kula ngeteraken jamaah haji ngeten mesti disambut kali derek-derek niku sembarang dikirim wonten ngrika. Kula kalau butuh bis dicarikan, butuh ini dicarikan, jamaah butuh niki dicarikan. Waduh bahasa Arab niki menawi badhe dam lan kurban mesti diajak nang Syaukul Mawasi nang pasar kewan nang Arab niku. Waduh bahasane bagus. Kula lem, Dik, apa Mas? Sampeyan aku rubiyen ning omah tanggane dhewe sampeyan sak dulur ora tau sekolah. Ora tau mondok. Aku sing mondok pirang-pirang tahun. Kok pinteran sampean bahasa Arab? Ya apa? Iya Mas, aku pancen wis 18 tahun ndek kene. Terus kula bodho wonten majalah bahasa Arab. Iki maknane ya apa, Dik? Aku lek maca gak iso blas cak. Jadi dia bisa bicara tapi maca gak iso. Karena apa? Memang bicara itu hakikatnya hanya niru napa sing dipirenge. Ingin bahasa Inggris bisa, lalapo belajar golongan bentuk past tense future, ada kesuwen. Ya apa belajar penjenengan belajar tentang apa reading, belajar writing, belajar listening untuk apa? Pokok ingin bahasa Inggris lancar kerja nang Bali itu dodolan wis iso bahasa Inggris. Setuju? Setuju mana niki?
Nah, pun niki silahkan dikembangkan. Sakniki kerja niku sing penting meripat niki ketinggal. Atau kalau dilengkapi yang sebelumnya tadi jenengan titeni, kalau berbicara itu hakikatnya meniru yang didengar. Niki adik-adik sing tasik nem-nem bisa mengembangkan teori ini. Bocah lek ono wong ono arek kok semenjak lahir sampun budek pasti bisu, pasti. Pokok ono bayi lahir niki budek mesti bisu. Karena apa? Hakikate ngomong niku niru sing direkam. Saniki kerja niku ningali sing ditingali. Wong iso macul krana ndelok wong macul. Wong iso matun krana ndelok wong matun. Orang itu bisa menjalankan mesin karena melihat orang menjalankan mesin, bukan dari kuliah, bukan dari sekolah. Makanya kampus itu mewajibkan KKN, kuliah kerja nyata. Karena apa? Untuk membuktikan di kenyataan itu seperti apa teori yang dipelajari di kampus. Cerita oleh nggih, cerita nggih. Ngapunten Gus, kula niku enggak ada anak wedok. Niku sampean S3 sekolah sampai S3. Nalikane wangsul niku kali ibuke niku di sapa? Nduk, dalem Bu. Iku tolong nek pawon tutupno. Napa Bu? Onde-onde iku lho. Dadi mlebu pawone tilak, tiluk. Nggih onde-onde ora iso. Lho. S3 lho sekolahe para gawe onde-onde gak iso karena apa? Gak tahu ndelok. Tidak bisa diteorikan. Sakwise ibuke mlebu pawon seneni ngene lho, nggih onde-onde iku ngene. Dadi ora usah wijene ditemplekno situk-situk, gak usah. Cukup diinteri seperti ini wis dadi onde-onde langsung iso. Berarti teori tidak mewakili apabila tidak melihat praktek. Maka wong kerja niku cukup bondo meripat. Andaikan jenengan gak sekolah, kalian gak mondok, cukup Allah maringi sehat pandangan dan sehat pendengaran, sudah bisa komunikasi dan sudah bisa panjenengan bekerja. Urip ning Jawa ya dadine wong Jawa, urip ning Madura dadine ning Madura. Jenengan teng Pasuruan wonten ngrika mesti iso cara Dura, cara Jawa. Karena apa? Panjen lingkungane ana Durane ana Jawane. Iso Durane. Punten. Tak pati iso Cak Madure. Nah ini. Pokok jenengan ke Madura langsung iso karena lingkungannya di sana. Pun sampai semanten mawon, yang lain kembangkan. Nah, orang yang sudah dibekali Gusti Allah niki para rawuh niki iso ketinggalan saged mireng, iso kerja dan juga dia itu bisa berbicara. Untuk kebutuhan minimal hidup pun cukup, urip teng Jabung sampun cekak. Ananging nyuwun sewu, tiyang sing ngaten iki gak bakal mulya uripe, gak cocok kalian walakot karomna bani Adam. Karena apa? Allah ngedum hidayah loro, yaitu kemampuan insting dan kemampuan indra niki didum teng kewan-kewan juga sama dengan kita. Kewan diparingi iso ndelok, iso krungu, menungso saged ketinggalan, saged mirengaken. Kalau modalnya ini sama, maka manusia akan kalah dengan hewan. Karena apa? Secara fisik menungso niku kali kewan niki para rawuh di sisi tertentu sempurnaan kewan. Kok kaya rada gak pati setuju ngene. Contoh urusan pelayon kuat pundi menungso kali jaran. Kuat jaran, balapan lari cepat mesti kalah kali jaran. Lek menungso namung ngandalo moto kalian kuping, iso ngomong, iso kerja, tidak ditambahi yang lain-lain, maka dia akan dikalahkan oleh kuda. Dan percaya monggo adik-adik santrine Yai Syafi'i, Ustaz Syafi'i, jenengan berikan nggih lomba nggih yang bagus di milad ke-1 ini, lomba lari cepat melawan kuda lah kalah.
Dalam rangka meriahkan milad pertama Pondok Darul Mustafa akan diadakan lomba lari cepat antara santri Darul Mustafa melawan kuda. Menang sapa? Menang jaran. Lomba panjat pohon antara ustadz di Pondok Pesantren Darul Mustafa melawan jok monyet bajing tau monyet. Melawan bajing, menang sapa? Menang bajing. Pangapunten mboten ngurangi hormat niki karena keakraban saya nggih. Nah, Ustadz Syafi'i lomba ngelangi mungsu iwak menang sapa? Gak wani ngarani ya dikualat. Pasti menang ikan. Pun ngaten mawon, ekstrim ini. Kula Pak Imam Ma'ruf ki ganteng di mungsu kucing. Ganteng kucing ya ya. Walau setuju. Ganteng kucing. Nah. Kenapa kalau kita coba kula nggawe kelambi, nggawe jas. Kucing dipacai, difoto bareng, di zoom, dicetak, tempel no nembong. Yang memuji insya Allah sama banyak. Duh, ganteng rek iku nek wong ngendi rek. Kucing jan pantes iku nek dipakai ngeten. Padha pantese. Tapi lek padha telanjange mesti sing dilem kucing. Nggih leres nggih. Masyaallah. Sehingga apa? Tidak cukup menungso namung modal moto kalian kuping. Karena apa? Karena hayawan juga diberi itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Diterusne? Nggih, monggo diterusne. Cekne rada rosih, cekne resep di solawati dilu nggih. Nggih, enggak usah dimusiki, enggak usah. Maca solawat tabarukan. Monggo ya Mas Suti. Nyun sewu, monggo, monggo. Monggo mau sholawat sak menit mawon nggih. Ini keterangan niki saged masuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo rek sing nom-nom topangen suaraku jekne khusyuk nggih. Salatullah salamullah ala Salatullah
Selajeng Gusti Allah niku ndadosaken ilmu supados menungso boten kalah kalian kewan. Karena hidayatul fitri, kemampuan instingtif dan indrawiin juga didum kalian Allah dumateng kewan-kewan. Akhiripun menungso niki diparingi kelebihan kali Allah ingkang kewan boten gadah, inggih punika hidayatul akli, diparingi akal. Menungso diparingi akal. Tular-tular ilmu mawon, kula rumiyin nate sekolah. Di ilmu anatomi tubuh menungso niku, uteke menungso niku adik-adik niki secara bentuk dibagi dua, ada depan ada belakang. Tapi dari fungsi itu ada kiri ada kanan. Lah, sing tengen niki yang santri-santrinya Yai Syafi'i ini kembangkan. Otak kanan ini menyangkut filosofi, filsafat, keimanan sak piturutipun. Kalau yang kiwa niki fungsine rata-rata rasional, akal dan yang masuk akal niku. Niki kiwa. Nah, kalau kita belajar nopo nggih ngapunten lek ngaji ihya niku, tapi ora usah lah niki di jerok-jerok nih menawi kita niki ngaji buku-buku tiang tasawuf niku sebenarnya ilmu ini aslinya kan satu dari Allah, kemudian karena pengembangannya ini pendalamannya sulit maka dipilah-pilah namanya, maka ada ilmu umum dan ada ilmu agama. Ilmu umum gini sekolahan, ilmu agama gini ndek pondok sing sampun kaaturaken kalian Ustadz Syafi'i kalau mau nika. Nah, rata-rata untuk menaklukkan dunya niki ilmu ana ning sekolah. Pakai otak kiri. Contoh ilmu usulus sanaat, macam-macam lah niki lek cara bahasa pun digampangne mawon. Sakniki menungso kepingin duwe akeh, krana kepingin duwe akeh, kepingin ngalahno kewan-kewan, akhire menungso niki ngakali kewan. Napa ngakali kewan? Dheweke ini ngingu pitik, diingoni oleh 2 wulan didol. Niku jenenge ngakali pitik. Karena ngakali pitik ana ilmune jenenge ilmu peternakan. Niki sing mempelajari otak kiwa. Awake dhewe para rawuh kepingin sugih, akhire cara nandur pari. Ilmune ilmu pertanian dipikir oleh otak kiri, akhirnya ngakali pari. Wong lek iso ngakali pari menjadi jeragan pari, iso ngakali kewan dadi jeragan kewan. Wong iso ngakali para rawuh niki mesin dadi jeragan mesin. Wong iso ngakali tanah jadi jeragan tanah. Ilmu akal niki ditempuh wonten ing jalur sekolahan formal. Sakniki tak tarik maneh nang contoh balapan jaran nambek santri mau sing kalah sapa rek? Santri. Sakniki saya tahu mondok rodok suwe, tahu sekolah rodok suwe. Saiki didu. Dalam rangka milad pondok pesantren Darul Mustafa akan diadakan lomba adu lari cepat antara Pak Imam Ma'ruf Kepanjen melawan kuda sesuai dengan versi dan teorinya masing-masing. Menang sapa? Menang kula insyaallah. Karena apa? Jaran gak tahu sekolah, kula tahu sekolah. Maka jaran lugu adu lari cepat 1, 2, 3 mulai jaran Melayu kula santai ngetokno sepeda motor. Ngakal kula sing kiri wis fungsi. Golek sepeda motor sing buanter tak starter cekek gong ngong sepeda apa zaman biyen niku. Wah, sing 2 tak banter tak getno ngong karena pinter akal saya dibanding jaran. Ora tak salib tak tututno sak kesele jaran. Ngong jaran niki rodok kesel tak bel didit. Waget wis jarane ya. Tak salib menang. Karena apa? Karena saya sudah bisa mengelabui kepandaian kuda. Paham? Nah,
Mangkane wong iku sekolah semakin dhuwur, tak ceritani cek sampean gak tertarik nang sekolah tok atau tahu ya iyo. Wong niku lek sekolah dhuwur semakin bisa menaklukkan dunya. Wong tambah pinter akale iso ngalahno kewan, dadi jeragan kewan, ngalahno kayu, jeragan kayu. Akhirnya dia menjadi kaya, menjadi kaya, menjadi kaya, menjadi kaya, semua terpenuhi. Nah, kalau orang hanya puas di sekolahan ini, enggak ditambahi mondok di pondok pesantren, ini akan ada bahaya yang luar biasa. Apa bahaya pertamanya? Bahaya pertamanya dia sudah merasa mampu menaklukkan dunia, merasa tidak butuh dengan orang lain, apalagi butuh dengan Tuhan. Tak kayak contoh, uang itu lek tambah sugih, rumongso tambah hebat, rumongso gak butuh nang wong liya. Indikatornya apa? Uang itu lek sik melarat rata-rata pagre ndek-ndek. Yo mae pagre ndek. Kadang-kadang kan pagre. Lawange gak dikunci, ditinggal bebas. Lek wis sugih dikunci rapet, sugihan maneh dibakar tembok, sugihan maneh dikei tralis ning ngarep, wedi ana wong mlebu nyolong. Karena apa? Merasa dirinya sudah banyak barangnya dan bisa mandiri. Lah sakniki apa wong sugih sing gak iso? Luwe cukup GoFood, nanti-nanti Gojek, nanti-nanti macam-macam. Wis gak butuh nang tangga. Wah, akhire omah dibakar dhuwur lek wis sugih, mantun ngaten dikimbok cek. Lah kurang aman maneh ning mburi dipager tembok dhuwur dikek setrum. Wow. Sugihan maneh para ora ono satpame ning ngarepe. Kurang lega dikei asu. Lengke. Orang kalau sudah semacam ini dijak tibaan gak kira gelem, dijak pengajian gak kira gelem, dijak kumpulan orang gelem. Karena apa? Merasa sudah tidak butuh kepada siapa-siapa, karena dia sudah mampu menaklukkan dunia ini dengan akalnya masing-masing. Iku lek sampean sekolah tok dhuwur, ada kelemahan yang fatal. Apa? Yaitu orang yang sekolahnya tinggi, mboten mondok, mboten ngaji, ini banyak yang tidak terjawab. Satu, belum bisa membedakan halal dan haram, belum bisa membedakan mana yang penting dan tidak penting miturut akhirat. Coro bahasa Jawa, durung ngeruh pangkan sanapa sangkan paraning dumadi, belum tahu tentang bagaimana wujud manusia dan seterusnya. Kangelan mungkin digampangno ya. Ngaten lek gampangi. Coro akal, gak usah diukur pondok Darul Mustafa, coro akal. Ini bahaya. Jawaban sing banter kanca Pasuruan kan kerso jawab nggih. Coro akal jenengan, gak usah mikir agama, anggap gak tahu ngaji, mung sekolah tok. Nah, kira-kira coro akal penjenengan niku praktis pundi? Nikah kalian tumbas. Monggo Bu, jangan jawab sing si balik anu napa-napa. Cocok pundi selingkuh kali rabi? Cocokan selingkuh. Akal kula jan setuju. Cocokan selingkuh tinimbang rabi. Sepakat nggih? Lek rabi niku ribet. Leren belanjani, gaekno omah, kathik mboseni rabi niku. Kadung tepak sing lemu ya isiku minal awal hatal akhir. Tepak sing kuning ya siku tok. Tepak sing kuru ya iku tok. Lek tuku kan praktis. Duit akeh Surabaya, duit titik is Malang lah. Titikan meneh ya nek Pakis. Titikan meneh Jabung gak duit-duit tanggane dhewe. Niki akal menungso setuju. Maka jangan heran apabila ada orang bertitel tinggi kok diberitakan selingkuh macam-macam. Memang akal ini setuju terhadap itu. Lah santri kok gak wani selingkuh, kok milih rabi? Bukan akal ini menerima bahwa rabi ini lebih praktis. Enggak,
tapi akal niki tetap tidak menerima setujuan selingkuh. Kenapa kok rabi? Karena jenengan mulai cilik wis mlebu dinia, karena cilik wis mlebu madrasah, wis diwuruki kaliyai wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Jenengan wis ngaji tulisane Imam Nawawi Banten nyare tangkihul qaul, wong zina iku dosane sakmene, besok sakmene. Maka orang yang akalnya pinter tapi dia mondok tinggi, dia mondok sambil sekolah, kata Ustaz Syafi'i tadi, sakjane akal nafsu yo kepingin selingkuh tapi gak wani nang siksane Gusti Allah, akhirnya milih rabi. Setuju? Setuju sing endi? Rabi. Kalau andai kan awake dhewe niki para rawuh hidayah Allah turun terus belajar agama lengkap, maca hadis lengkap, gak wani selingkuh karena di sana nas hadisnya jelas, Qur'annya jelas. Dadi wong iku gak wani melanggar krana kenal Al-Qur'an. Yang keempat ini dalam bahasa teori disebut hidayatuddin ai hidayatul Qur'an. Ngerti? Allah niki sakniki malih ngaten. Ngentit kali nyambut gawe niku cara akal setuju pundi? Ayo rek sing banter rek ya semangat rek. Nah, karena pondokan. Kalau kita itu ndak pernah ngaji, nggak pernah mondok, mesti setujuan ngentit. Apa sih ngentit iki kan? Nyolong. Ladi panjet ngicok ya. Nah, cak ngering Madura ngicok. Nah, ngicok. Di kepanjet niku Gus buat ibu-ibu matun teng Sabin. Berangkat jam 7, pulang jam 10 pagi niku bayarane 3.000. Ngriki nggih Bu? Dong, saestu. Coba bayang nih, kerja jam 7 kundur jam 11 niki namung dibayar 3.000. Ya Allah niku. Kuli bangunan ning desa tasik 75, di kota sudah 100. Sehari mlebu jam 7 wangsul jam sekawan. Ngentit sing ngene wenteng gak resiko, duwike kathah, sing penting gak ketemuan, berkas-berkas hilang, jejak-jejak dihilangkan, selesai. Ayo setuju ngentit apa kerja? Karena tadi santri nih Syafi'i. Makanya saya juga ndak begitu gawok, mboten takjub kalau ada orang sekolahnya tinggi kok sik nyolongan, itu pantes wong pancen akal hakikatnya setuju. Andai kan ndak ditopang dengan wailul lil mutaffifin, gak ditopang kalian dalil-dalil tentang bahayanya orang ngentit, niki mesti kecenderungan awake dhewe ini punya akal yang nerima, nafsu dukung buyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Aniki. Dadi alhamdulillah panjenengan wonten ing Jabung mawon jejer-jejer pondok, teng Yai Badri wonten, teng Gozaki wonten, wonten ngriki wonten, mungkin kemana-mana juga banyak para rawuh. Niki yang harus kita kembangkan semua, karena dari sana nanti akan mendidik bocah-bocah mulai alit dikenal nih konsep Quran, akhirnya akalnya mengikuti alurnya Al-Quran, maka akan menjadi orang bener sing ditopang kepinteran, boten kepinteran sing lali nang kebeneran. Kados dene pesene Ustadz kala wau. Paham nggih? Nah, melo nyuwun duka Gus Fuad, Yai nggih sedaya, Yai Rosat juga Yai Mas Hudi lan sedaya kanca-kanca sanesipun. Kula niku namung maos buku ya Mas Hudi, menawi panjenengan pelaku sejarah dan paham. Kula maos bukunipun Sayyid Muhammad Asad niku nggih bin Sahab. Nulis buku riwayate Mbah Hashim. Niku sing diterbitno kalian penerbitan malah nek Mesir ngriko sing nyetak. Judulnya Al-Allamah
Muhammad Hashim Asy'ari Mawadi' Labnati Istiqlali Indonesia. Niku judul bukune. Al-Allamah Muhammad Hashim Asy'ari Mawadi' Labnatil Istiqlal Indonesia. Orang yang alim allamah Kiai Hashim Asy'ari niki pelopor peletak pondasi kemerdekaan Indonesia. Di dalamnya niku disebutno para rawuh tentang alur pemikiran. Cara bahasane cah sekolah, mindset dari Mbah Hashim itu ditulis di sana. Begini. Yang pertama, saat beliau niku wangsul dari Mekah ke Indonesia, sedangkan di sini sudah ada penjajahan Belanda yang sudah lama niku. Ning buku sing kula waca niku yang diletakkan Mbah Hashim Asy'ari pertama ini untuk meletakkan pondasi biar ada giroh untuk melawan penjajah niki bukan dari apa-apa. Dia melontarkan kalimat la khaira fi ummatin idza kana abna'uha juhala wala tasluhu ummatun niki illa bil ilmi. Niki kalimatnya Mbah Hashim. La khaira fi ummatin idza kana abna'uha juhala. Tidak ada kebagusan sama sekali pada suatu umat itu jika anak-anak keturunannya bodoh-bodoh. Dan tidak ada kebagusan umat itu illa bil ilmi kecuali ilmu. Maka pertama yang diletakkan pondasi oleh beliau itu adalah meletakkan madrasah-madrasah diniyah, membangun pondok-pondok pesantren, bukan langsung dijak perang boten. Niki didirikan pesantren rumiyin, diletakkan pondok-pondok rumiyin supados bocah-bocah ini paham agama, sudah paham konsep sing bener, sing emoh teng kaharaman, jalur yang benar. Niki yang diutamakan oleh beliau. Insyaallah kula ngaten nggih. Nggih terenyuh, nggih terus pundi, alhamdulillah. Maka Ustaz Syafi'i bolo-bolo ngrintis ngaten mboten gampang, sampun diaturaken. Ya apa carane bocah-bocah yang ada di sini bisa dari awal sudah kenal konsep agama. Mbah Hashim ngaten. Baru setelah anak-anak ini bisa ngaji, melebu madrasah, baru thumma alqa kalimatan ngaten. Kemudian dilemparkan, diletakkan, ditanamkan oleh panjenenganipun Mbah Hashim kepada generasi itu adalah kalimatan, suatu kalimat hamasiatan ay suja'ah, kalimat yang membakar semangat akhirnya menjadi kendel. Jadi kendel kudu ilmu rumiyin, lek langsung kendel tok tanpa ilmu blay. Jadi agama baru kendel. Setelah kendel ilmunya mapan, baru bentuk organisasi Nahdlatul Ulama, baru membentuk NU. Kula waca ngaten alur pemikirannya itu. Setelah terbentuk Nahdlatul Ulama, ditopang sebelumnya punya semangat tinggi, kemudian sebelumnya juga didasari ilmu agama, baru timbul kekuatan-kekuatan yang jumlahnya ada 3. Satu namanya Hizbullah, itu khusus cah nom-nom, sing sampai di Singosari di monumen kan jadi masjid Hizbullah. Golongan lisuyu warrijal ngaten wan nisa wan niswa, itu bentuk organisasi namanya Sabilillah. Terus golongane bocah-bocah sing nom-nom ngaten niki, sing kendel-kendel niku, yang la tarhab al maut, yang berani mati, ini membentuk suatu organisasi kekuatan namanya Mujahidin. Sehingga Hizbullah, Sabilillah, Mujahidin ini dibentuk setelah organisasinya mapan, organisasi dibentuk setelah punya semangat, dan semangat setelahnya didasari ilmu agama. Saya niki para umpami saged ngaten, mila monggo ditopang beliau niku dikuati, monggo dibantu sareng-sareng, insyaallah nanti akan menjadi generasi ingkang sae. Ngaten. Terakhir para rawuh Rama Yai Masudi sampun nggih rawuh, mangke kita pirengaken dawuh-dawuhipun. Nggih, langsung terakhir mawon ngaten. Kan saged dipundhut nggih titik-titik ilmu didik saking kula kan saged dipraktekaken nggih. Napa Dik sing diapal wau?
Oh enakan kaca. Nah niki pokoke monggo bocah-bocah niki dipondokno di madrasah diniyah nih. Lah kalau saya menggunakan bahasa yang ekstrim, lek iso yo mondok sing pinter, ya sekolah. Lek pancen ora iso kabeh-kabeh, iso mondok tok gak usah sekolah gak apa-apa. Karena apa akan terjadi generasi pinter niki para rawuh lek gak bener percuma. Ngaten. Tapi lek pancen iso yo pinter sing bener. Tapi lek pancen gak iso bener tok masuk gak bisa pinter ya. Karena mohon maaf Ustaz Syafi'i, kula ini sering guyone arek-arek. Arek-arek lek mondok tok tapi gak sekolah. Jadi MC ini ora iso. MC ini, jadi pembawa acara. Betok ngene. Saudara-saudara, maka acara berikutnya adalah Mau'idhah Hasanah yang disampaikan oleh kiai ini. Kepada yang bersangkutan harap maju ke depan. Kula nggih mikir lek maju ket biyen ke depan lek. Harap naik ke atas pentas loh. Lah apa kok naik ke atas? Lek naik mesti ke atas, gak ono naik ke bawah. Adik-adik yang selesai harap turun ke bawah. Lek turun mesti ke bawah. Iku lek kenek wong kuliah diguyu sampean. Iki keliru gejala pleonasme, yaitu pemborosan bahasa. Gak oleh. Kok Pak nggih kula sarjana sastra. Nggih, kula bidang niku, bidang golongane pembawa acara. Apa ono barang yang sudah turun ke atas? Gak ono, turun mesti ke bawah, naik ke atas. Kalau masuk ke dalam, apa ono masuk keluar? Ono, napa? Benik kelambi. Lebokno benikmu, ket melebu metu. Lah benik jenenge. Nah, hanya itu aja. Makanya banyak yang keliru. Makanya kalau bisa mondok sing pinter ya mbek sekolah. Lek pancen gak iso ya mondok tok gak apa-apa. Jangan sampai sekolah tok gak mondok, ini yang akan bahaya. Penutup para hadirin, untuk membantu niki keberhasilan niki pondokipun Yai Mustafa sampun ditopang kali masyarakat sedemikian, dan ini masih rintisan, masih 1 tahun, tentu masih kendala-kendala. Wong muassis itu tidak sama dengan penerus nggih Gus. Nggih. Gus Fuad niki penerus Gading karena Romo Yahya sudah lama dulu, maka tentu keberatannya juga beda, ngeten. Maka Yai Syafi'i mesti abot monggo panjenengan rewangi sareng-sareng. Nggih napa nggih? Nah, carane ngrewangi dos pundi para rawuh? Carane ngrewangi niku kalau berteori terlalu panjang. Tapi kinten-kinten sing paling praktis niku nomor setunggal, monggo para wali murid putrane sing sampun ngaji ngriki panjenengan dongane saestu. Nomor kalih para rawuh ditirakati. Nomor 3 para rawuh nggih panjenengan paringi rizki ingkang halal, cekne gampang wulangane. Ngoten nggih. Terus ingkang nomor sekawan nyuwun duka ingkang agung menawi saged jenengan rewangi pondok niki dengan beberapa topangan dana yang sudah maksimal di sini. Saya mendengar kabar sampun sae, tetapi juga perlu. Ngoten. Nah, sebagai penutup kunci kula ngaji, dari sekian resep kepingin anak solihin wassalihat, kepingin dados putra santri niku kula diwuruki kali kiai-kiai, antara wirid donga kalian loman niku ternyata yang paling sukses adalah loman. Nabi Ibrahim punya dzurriyyah sae karena kelomanannya. Nggih, kiai-kiai tentu di daerahnya penyanipun Yai Syafi'i dari langitan sekitar Jawa Tengah niku semua ulama besar itu kalau diurut ke atasnya adalah orang yang dermawan, orang yang sahih. Nah, apalagi al-jud wal karam ke atas niku tambah sae. Nah, bahkan kula ning Madura nika Kanca Madura wala kenal Madura. Kula mireng Mbak Abdul Latif itu mempunyai anak putra penyanipun Syekhona Khalil niki karena kelomanannya. Mila penyanipun ya Abdul Latif niki kalau ngirim putrane Mbah Khalil kecil maka sak gutaan, kalau Mbah Khalil 10.000 kabeh 10.000. Mbah Khalil sak piring semua sak piring. Sampai Mbah Khalil wangsul sik nang pondok para rawuh niki tasik ngirim kancane Mbah Khalil. Niku akhirnya punya anak waliullah Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Nah, awake dhewe mboten, Bu. Lek ngirim putra kadang-kadang anake diceluk. Kene le, ndang panganan le, mumpung kancamu gak ono le.
Nggih. Dadi lek ngirim anak ini kadang-kadang wedi dintekno kancane niki nggih ngaten Nabi Aceh. Niki kirang sae. Sing sae niki para ditanamkan perasaan loman dumateng sedaya. Insyaallah dengan begitu insyaallah pondok niki mudah-mudahan tambah besar, tambah barokah. Ila yaumil qiyamah lan kita saged nunut dumateng panjenenganipun mangke penyanipun Ustadz Muhammad Syafi'i dan guru-gurunipun sehingga kita nanti kita akan diaku menjadi santri beliau, para santri-santri, para kiai-kiai terdahulu. Makaten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.